Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nemangaken kawula Agus Ardani saking kelas kawan D Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Muhammadiyah Magelang badhe nembangaken pangkur laras Slendra Patet Sanga. Sugeng midhangetaken sedaya mawon. Lumama lulu Lumamanem Cici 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 Monem cici ciroluci Cinema mama patmo Lumamanem rolu monem rolulu lulu cirolu luroci mingkar mingkur ing angkara akarana karenan merdi siwi sinawung resmining kidung sinukarta mrih kertarta pakartining ilmu luhung kang rutrap ning tanah Jawa agaming aji